Film apa ini? Josi, kembalinya sang Dewa Naga. Wih, menang. Jos tenang Dewa Naga. Dewa Naga iso menang. Dewa Naga jebule nyamar dadi wong kiri. Aja-aja Coba tak takonane. Pak, gue kenal karo ketua sekte iblis. Gue kenal karo Jenderal Naga Hitam. Gue kenal karo Raja Ban Setan. Saka ngendi kowe ngerti jeneng-jeneng kuwi mau? Rasah takon, aku ngerti saka ngendi. Lungguh. Biyen asline bapakmu ki Jenderal Naga Langit. Ning kayangan ngono. Ning gone Kaisar Langit kerajaan kuwi. Anak buah kuwi ono 700.000. Wampuh dhisik bapak ora ono sing iso ngalahne bapak. Ketua klan naga. Sekte iblis. Kalah kabeh karo bapak. Nanti bapak ki bingung ora ndek musuh. Musuh wis do wedi kabeh. Jadi kaya ketua naga iblis, klan setan, naga hitam itu nek ketemu bapak yang pasar ngono kuwi mesti udah ndelik. Wedi. Nah, akhirnya ranti musuh tuh bapak nang ngono bingung sapa musuhe. Akhirnya bapak mutuske medun nang bumi. Medun nang donya nyamar dadi wong ra duwe. Tujuane ya kuwi golek musuh sing sepadan. Golek musuh sing imbang, iso ngimbangi bapak. Dilalah nang donya bapak ki nemokke musuh. Wampuh tenan, bapak ki ora iso ngalahke. Makane bapak ki seneng to untuk musuh nang kene, betah nang bumi, betah nang donya, wegah balik kayangan. Kuwi iki jenenge Eko. Mas Eko. Tutu, ora Satpam BRI. Terus apa, Pak? Kuwi iki jenenge ekonomi. Nek gue keturunan kayangan, berarti aku ya keturunan kayangan, Pak. Ayo dhisik pas bapakmu ki medun saka kayangan. Medun nang bumi, bapak ki nyolong ndok mentok. Terus tak go nang bumi, tak teteske, tak engkremke nang pitik. Wis tak openi 20 tahun. Wis gedhe saiki. Ya terus saiki tetesane ndok kuwi ning ndi, Pak? Kuwi iki ya dapuramu.